Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pun ngantuk dereng Bu? Dereng nggih. Pun. Nek empun berarti ku cekak aos mau nek ngoten. Oh nggih, bocah cilik sole ya. Sepindah malih sing jawab salam kula dongake panjang umur, murah rezeki, ndang dilunasi utange, sing Joko dudo ndang ketemu jodone. Banter semang tenuki sing dudo rondo ndang ketemu jodone. Lah kok ya banter to? Oh gak jodone. Mboten kesupen, muga-muga ingkang sampun garwa muga-muga ndang ditambah putrane. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asfil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala jema'in wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar. Al-ayah. Dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula taati nasihat lan fatwahipun. Dumateng para sesepuh, ini sepuh, aji sepuh dusun Bandar ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng sahibul hajah Bapak kami sepuh, Bapak Suwanti ingkang kula hormati. Dumateng panitia, ketua panitia Bapak Miyati ingkang kula hormati. Dumateng ketua jamaah tahlil Pak Haji Slamet ingkang kula hormati. Bapak Tambir Masjid Bapak Haryon ingkang kula hormati. Perangkat dusun Bandaran Bapak RT, Bapak RW, Bapak Joko Tirto sedaya yang kula hormati. Lan sedayanipun jamaah tasawuran bersih dusun Baran ing mriki majelis, muga-muga sedayanipun tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Bon ngringkes wekdal muqaddimah dereng ajeng Pak nggih. Cepet-cepetan mawon. Keranten Mbah Wong dipun ngatur dereng Mbah Wong. Kok ngelirik to? Allahumma sholli ala Muhammad. Agenda niki agenda rutinan, nggih Mbah Wong nggih. Bersih dusun utawa sedekah bumi. Nek zaman riyen, zaman kuno nak ngarani nyadran. Alhamdulillah niki tasih nyadran Pak nggih. Nggih. Sejatosipun nyadran niku mangenang jasa-jasane sing cikal bakal sing bau reksa eneke dusun Banaran. Nek zaman rumiyin niku sing babat dusun Banaran disebut Dahiyang. Disingkat Danyang. Jane Danyang niku enten kalih Pak Bu. Danyang niku sing setunggal sing cikal bakal sing babat dusun Banaran. Berarti rupa menungso. Enteng sing disebut malih Danyang, Dahiyang niku rangsa bangsa gaib. Berarti makhluk bangsa jin sing netep ning Pulau Jawa, ning netep ning Banaran saentak durunge nek menungso. Lah keranten iki ditasapi di Fatihah ditahlili berarti sing dikirim sing cikal bakal sing babat dusun Banaran. Pun ngatos selain itu Pak nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Keranten napa
Sejatosipun kula jenengan iki asline ten senes penduduk bumi. Bu, jenengan sakniki ten bumi napa ten ngendi, Bu? Nuwun sewu, sejatosipun jenengan kula jenengan sedaya niki sanes bukan penduduk bumi. Keranten napa kula bae kula panjenengan iki penduduk surga. Keranten nglakoni kesalahan, Mbah Nabi Adam dicepul oneng diturunke ning alam donya. Jadi berkembang biak dados kathah anak keturunan ngeten iki. Dadi mboten kemen-kemen Pak, kula jenengan iki sejatosipun asli ahli penduduk surga. Kira-kira benjing balik teng surga mboten Pak? Yakin balik? Insya Allah. Budi Pak RT nggih. Biasanya Pak RT semangat kok. Keranten kula jenengan iku kudu embut kudu eling. Enake Mbah Nabi Adam diturunkan ning alam dunya mergo nglakoni salah. Jadi pengemut-ngemut kula jenengan pengantos nglakoni salah satu menungso walaupun kebak dosa kebak salah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah acarane dayang utawa acarane tasakuran bersih dosa niku nggih disebut srada. Srada Pak Mbah Wong nggih. Kersa srada mboten Pak? Dereng kersa. Lah wis dikupas kedhit. Dadi acarane bersih dusun kirim doane jaman riyen kok disebut srada. Lah srada niku manggone ning punden. Mamula omahe dayang jaman riyen niku disebut punden. Lah gunemane dayang omongane sabdane dayang wong sepuh riyen dipundi-pundi. Mamula dipundi-pundi gunemane omahe disebut punden. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan tasik pertetes Pak. Nek dayang cikal bakal sing babat dusun bandana sakniki mirsani jenengan. Percaya apa gak sing babat dusun bandana saiki rawuh? Ketok apa gak ya? Gak ketok. Lah kuwi nggih. Sejatosipun ngeten, kalau buka kedik mawon. An Nabi radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki kek awal riyen Bu. Idza mata tatkalane mati al mukmin saka wong mukmin utawa muslim atau al insanu sakabehane makhluk sing donya bakal mati. Ben darat ruhu maka mubeng rohe mabu kaulahan mubeng dari ing dalem omahe dhewe kelawan apa syahron kelawan saulan. Bu nek keluarga jenengan sedo niku sejatosipun rohe niku mubeng-mubeng nang sekitar omah sak suwene sak wulan. Percaya mboten Bu? Percaya. Mergo napa? Terkadang wong sing ninggal niku kadang sliwer kaya ning sandinge, sliwer kaya lungguh ning sandinge. Iku berarti sejatosipun orine isih manggon ning omahe. Nate mbuktekne mboten Bu? Mbahe ninggal kaya mbahe lungguh kursi, kaya mbahe liwat. Ngalami mboten Pak? Ngalami. Mergo napa niki dawuhe Rasulullah, korine kembarane roh niku jek sekitar ing omahe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek wis saulan pripun ditandruske malih. Fa idza tamussahra nek wis sekitar saulan ning omah mau ila khafrihi fadratu radu dzalika hatta yum alaihi. Mongko balik ganti mubeng-mubeng ning sekitar makome dhewe kuburane dhewe. Nek ndek wau mubeng-mubeng ning omahe dhewe suwene saulan niku mirsani anak putune. Tak tinggal ki anak putuku piye ya? Rukun apa gak? Aku duwe utang disauri apa gak? Congkreh apa gak? Anakku soleh-solehkah apa ora? Niku dibersani selama saulan. Sawise saulan pindah ning alam kubure, dadi mubeng ning sareane kubure suwene setahun. Mersani napa? Ndelok anak turune sing ngirim aku ki sapa? Anakku nomor piro? Putuku sing gelem tumakninah istiqomah gelem ngirim donga ning sareanku. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya niki kitabe ngoten Pak dawuh Kanjeng Nabi.
Lek jenengan nyambangi mbahe kok orang setahun niku jenengan dipersani kare ahli kubur jenengan. Percaya sebutan Pak. Malaikat belum ngoten niki. Nggih pun kula terke mawon. Lek mboten kan pripun? Sak sawise setahun wau mongko aimata subari. Mongko netep ing alam barzah alam kubur. Nuwun sewu Pak, ruhe menungso niku lapis enten 9. Ten jamat halipun kula ngendika kae. Ruhe menungso niku Pak Bu lapise enten 9. Nek roh idhofi niku berarti manggon ten jasate panjenengan ora iso ucul. Nek ucul berarti menungso sedo. Tapi nek jenengan ngipi wis turu pules ngipi, oh ning kono ning Jakarta, ning Bandung, ning Kalimantan, aku pernah ning Ka'bah ngipi, niku sejatos leres, niku pecahane rohe panjenengan berarti mubeng sing rupa ruh jasmani. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan nate mirsani Pak, aku ngipi pernah ning kono, bae setahun kemudian terjadi. Nate mboten Pak ngoten niku. Niku kemurahane Gusti Allah jenengan disayang karo pangeran ditokno dipersakno kehidupan masa depan lewat ruhi panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila napa dadi pengemut-emut kula jenengan bersih dusun niki ruwatan dusun, bersih dusun. Dusune pun diresiki, dalan wis diresiki, sarane wis dikirim, sing terakhir bersihi ati kula panjenengan. Ati jenengan pun bersih dereng Bu. Aku takon Bu lho kok iso. Pun bersih dereng Bu. Sedinten mau nyeneni Pak ping pinten? Lah nggih. Nuwun sewu, sing sering nglakoni dosa bendina ning omah ibuke to bapake? Waduh ae. Keranten napa? Rumangsa menungso sing apik kuwi menungso sing kebak dosa, kebak lupuk, kebak salah sehingga iso metani awake dhewe. Ora nganti metani tanggane. Sing sering gibah niku tiang seti napa tiang jaler? Wedok. Sing tukang gibah rasa nang wedok nggih. Sing tukang adu-adu lanang apa wedok? Lanang. Padahal Bu, sing tukang gibah, tukang adu-adu niku angel mlebu swarga. Lebih-lebih nek uang ki ku duwe utang, betul. Hati-hati niki, sing diutang aja pisan-pisan mlebu swarga ora saged. Kok mlebu swarga ambune swarga pun boten saged mergo duwe utang. Sing ringan napa? Duwe utang janji sepadane menungso. Misalnya bapak ini cik nom, cik pacaran karo Bu Es nyabdo, Bu, aku cinta hidupmu semati. Mboten Bu, nggih mboten Bu. Soalnya ngerayu Bu Ewo ayo pengen mendapatkan si dia, berjanjiku akan sehidup semati. Nggih. Niku mboten pareng Pak, mboten pareng Pak niku. Nek garwan yang jenengan mati dhisik, berarti jenengan yo melok siap. Niku nembe utang janji durung sing utang duit, durung sing utang lintu-lintune. Ayo sing sering janji sinten niki? Janjane aku utang 10.000 kok sak wulan kas tak sauri. Ayo sing lakoni sinten? Aduh kok meneng kabeh to. Wis muga-muga sing diutang-ating gak dilesat Gusti Allah taala. Allahumma amin. Gak ada utang betul Pak? Gak ada utang? Pengen jam sahur tak warani dungone purun terok nek kula. Donga niki diwaca ben malah ben dina Jumat diwaca bar subuh ping 70. Lho niki lho ya ndonga ya usaha. Kula ning kula sajar ngeten kula dhisik ya sami kula dhisik utange akeh jek manten anyar. Mantenan dalem sing utange ben lali. Wah Pak RT enak. Utang niku nyocip nyaur Pak RT nek gak nyaur mau mlebu swarga. Nggih.
Purun kula paringi supaya ndang lunas utange Pak, Bu. Diwaca ben bar salat subuh ing dina Jumat seminggu sepisan diwaca ping 70. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnini bi halalika wa haramika wa bi ta'atika an maksiatika bi fadlika amang siwa. Hafal Pak? Belas. Niki wejangan mboten parang ditulis. Klorien niki ngoten. Langsung hafal. Niki bar salat subuh diwaca ping 70. Insyaallah mboten enten setunggal tahun utang jenengan pira gedene mesti disauri karo Gusti Allah. Niku sing panjang, purun sing cekak Pak. Purun sing cekak mboten kula tulari pindah. Purun Pak. Ben isu ngowasi srengenge meletek antawis jam 6 isuk. Muga-muga cerah gak mendung. Sik to. Madhep ning srengenge. Madhep ning srengenge. Maca napa? Maca ya Hayyu ya Qayyum kabeh ping 41. Ditutup karo shalawat Jibril ya ping 41. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ping 41. Karo salat Jibril sallallahu alaihi wasallam ping 41. Bagi itu terus Buddha nyambut gawe. Ya tetap nyambut gawe Pak, ora nyambut ya. Kono ngono. Nggih. Ya Hayyu ya Qayyum karo sallallahu alaihi ping 41. Ben isuk karo mandeng srengenge. Kranten napa sebab biyae Sunan Kalijaga niku njaga tekene Kanjeng Sunan Bonang niku cuma ngono muni ya Hayyu ya Qayyum ning pinggir Bengawan niku suwene 3 tahun. Krana karomahe Kanjeng Sunan Bonang ning Kanjeng Sunan Kalijaga ya dadi wali mergo murite ngamalno ya Hayyu ya Qayyum saknalika ngadeg munggah cebrang segara liwat dhuwure banyu iso. Ya Hayyu ya Qayyum. Jenengan milih ping 41 atau ping 3 tahun, Bu? Nek 3 tahun dadi waline Gusti Allah. Minimal nek gak di wali ya dadi walimu murid. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau terus ke bab nyadrane. Nek pun ngeten iki tiyang sepuh riyen ngembutno anak turune. Hei anak turunku, ojo pisan-pisan ngelakno barang papat. Napa barang papat niku ditembang-tembang mocopat. Mocopat niku iso maca barang papat. Barang papat iku napa? Kembarane manungsa sing turun ing alam donya. Rupa tengen rupa kakang kawah, rupa kiri adi ari-ari, utawa rupa sisih tengen niku malaikat hafadah, sisih kiwa niku jin korin. Malaikat hafadah niku sing bimbing manungsa taat marang Gusti Allah, tapi nek jin korin adi ari kadang bisa njluntrung manungsa cedhak marang setan. Lah niku kedhepipun di Fatihah ben warep. Lek pun ngoten niku pripun ngeling-eling barang papat Kanjeng Sunan Bonang nek ngeling-eling ditembangno pertama Mas Kumambang. Mas Kumambang niku napa bayangno ibu Gusti Allah turun ing rahime seorang ibu nalika ngandhut. Nate ngandhut mboten Bu? Nate nggih niku tembange Sunan Bonang niku Mas Kumambang. Kemambange ruh ning alam donya lewat rahime seorang ibu. Nek wis lahir bayine lahir ditembangno karo tembang mijil. Timbang mijil niku lahire menungsa ing alam donya. Badhe niku napa? Sing ketelu tembange napa? Tembange kinanti nganti bimbing bocah niku supaya dadi bocah sing saleh lan salehah. Tembange kinanti bocah cilik niku Pak, nek urung balik, urung dewasa disampuk nek ra gelem ngaji. Kranten napa kula jenengan niki kok mboten gadah pensiunan alam kubur, besok sangsa kubure sora akhirate.
salah satune pensiunan alam kubur iku duwe bocah duwe putra sing soleh lan soleha. Allahumma sholli ala Muhammad. Sasampun niku napa? Nek kinanti gak iso didik putra-putra yang kesusul tembang sinom. Timbang sinom niku niku ibarate bocah niku ndang kesusul enom. Nek bocah enom niku kadang-kadang lho Pak nggih angel dikandani. Mergo cilikane gak tau ngaji alas ngaji, enome angel dikandani. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek nome angel dikandani keterak tembang ketendak tembang asmara dono. Asmara niku seneng, dono niku ati. Bocah niku kadung jatuh cinta, tai kucing rasa nggih, bocah jatuh cinta niku angel dikandani, Pak. Nggih, bocah kadung cinta dilarang kaya apa kadung cinta mesti ditendang orang mergo hitungan Jawa, ora perlu ditendang mergo batu cinta angel kandhanane. Nah niku nek mboten dibekal ilmu agama, bocah dadi wani karo wong tuwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Sak sampun niku napa? Sak sampune tembang niku napa? Allahumma sholli ala Muhammad. Nawis asmara dono tembange dandang gula. Lah iki edah tembange gambuh berarti wayahe bocah niku nikah. Nek nikah niku pripun disebut kalau tembange dandang gula? Dandang niku pahit, gula niku legi. Nek duwe bojo ganteng sugih duwite akeh berarti tiba gula. Nek duwe bojo elek gak duwe duit malas kerja gawene ngentutan berarti tiba dandang. Bu, tiba dandang apa tiba gula, Bu? Kok meneng ta, Bu? Jenengan ngawi tiba dandang apa gula? Keranten ngoten, Bu. Kula fokus ten ibuke. Bu, kok jenengan nemu dandang niku angel mlebu swarga. Mergo ayate pripun sing kula hafal kawon? Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar. Niki rujuk ten wong lanang niku abot ku anfusakum. Iso mimpin awake dhewe, nyelametno awake dhewe, nyelametno anake, nyelametno bojone, nyelametno wong tuane, nyelametno wong tuwa donya dumugu akhirat ing swargane Gusti Allah. Kok ibu-ibu ketemu dandang angel mlebu swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Kok mantel to, Bu? Nemu gula napa nemu dandang, Bu? Gula. Allahumma amin. Duwe bojo sregep ngajak sholat, sregep ngajak ngaji, nyambut gawe sregep, ora tau nglarani ati nang wedok, berarti ku nemu gula. Pak, dados gula napa dandang, Pak? Gula. Allahumma amin. Pun muga-muga tiyang kakung sedaya menika kita mriki majelis dados gula dening Gusti Allah taala. Allahumma amin. Sanipun tembang dandang gula disambut napa malih? Tembang napa, Pak? Tembange tembung durma. Berarti wae dermakna dharma bakti masalah maring masyarakat, duwe ilmu ditularke ilmune, duwe bondo disedekahne bondone, duwe tenaga disedekahne tenagane, kerja bakti misalnya ngoten. Berarti wae non dermane marang masyarakat. Sasamune ku disambut malih tembang pangkur. Pangkur nembung wayahe wis mungkur, ora krasa bae sikile linu-linu, ora krasa gampang gringgingen, ora krasa ripate wis kabur, ora krasa kupinge wis rada lamur. Berarti iku tiba pangkur. Nek tiba pangkur pripun? Ndang cepet-cepet ngibadah marang Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek wis pangkur pripun? Aja nganti kecegat tembang pegat ruh. Pegat ruh niku berarti manungsa sedo. Nek wis sedo disambut karo tembang pucung, berarti manusia mesti dipocong. Allahumma sholli ala Muhammad.
Dadi niku pangemun kula jenengan Bu, niku caranipun bersih hati lewat tembang ngoten niku. Jeung Sunan Kalijaga mboten ngaji ngaten iki, tapi lewat tembang. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, kula bali malih jenengan percados mboten nek danyange mbanan sakniki kumpal mergo disurung donga. Percaya nggih? Hadisnya enten niki kula wacani kedik mawon. An Abbas radhiyallahu sapa Abbas radhiyallahu anhu, idza kana zat kale ana yauma id ing dina Idul Fitri utawa Idul Adha. Wa asyura lan wa yauma asyura lan dina asyura yauma Jumat lan dina Jemah al ula min Rajab ing dina awale Rajab dina Jemah ing dina Rajab. Wa illati litasfi lan wengi nisfu Sa'ban. Walatul qadr lailatul qadar walaitul jum'ati lan wengine malam Jumat. Sakniki malam napa Pak? Lah niki hadise walaitul jum'ati lan wengine malam Jumat ya haruju arba amati minal kuburi, penduduk kubur padha teka ing ahline dhewe dhewe. Jenengan pun macan Fatihah ahli kubur dereng Pak. Pun nggih, pun niku seneng. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakaliman lamun ora dikirimi terus brebes milih balik ning kuburan mangku tangan tetangisan niku leres Pak ben malam Jemah niki malam Jumat niki ahli kubur daing yang bandaran delok tinggalane apa tinggalane dusun bandaran niki bersih apa urung desane bersih apa urung masyarakate ditinggal saiki malam Jemah disambangi. Allahumma sholli ala Muhammad. Badhe niku biasanya disedekahi bumi rupa dedaharan. Biasanya damel bujeng bahwa ngeten iki. Damel bujeng mboten bahwa. Mboten. Bujeng berarti nyebute sing kenceng. Nyebut napa? Lafat la ilaha illallah. Biasa sandingi bujeng niku wonten kembange 3 Bu, ten wijian niku. Jaringan diparingi kembang. Biasanya kembang telon niku napa? Kembang mawar, kembang kenongo, kembang kantil. Niku ajaran Kanjeng Sunan Kalijaga, Sunan Bonang nyebarke Islam. Filosofi ini pun maksudnya kembang mawar. Menungso niku warna-warna Pak. Ten mriki ngaji sisuk ning kono main. Saiki ngaji sisuk ning kono ngombe. Saiki ngaji sisuk ning kono ning kafe. Menawa lho niki. Warna-warna kembange mawar. Sing nomor loro kembange kenongo, kenongene kenongono. Ning kene saiki ngaji, besok ning kono ngono. Tapi terakhir kembange kantil. Nek wis ngono bali kantil ati muning Gusti Allah. Nang ning nang nong dang dang gung. Kok preto Pak? nang ning ning kono ning kene yo nglakoni elek nglapiri becik ning akhir ndang gung bali Sang Hyang Agung balik ning Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku terakhir berarti bersih manah kula jenengan mono ngersane Gusti Allah. Enten pertanyaan Bu Pak? Pun keranten niki wulan Arafah Pak niki enten kejadian penting pun ngantos supe benjing kemis niku tanggal 9 Arafah. Dina kemis benjing Pak, liyane Senin Jumat Pak bawa nggih. Jumat berarti tanggal 9 niku hari Arafah disunahke ken poso. Niki pas besar tempuk nyadran pas poso pisan hari Arafah. Keranten napa? Wa man yaumi aktsari min ayyu'adzibillah fihi ainal minan nari min yaumil Arafah. Gusti Allah bakal ngapura dosa kula jenengan nek gelem ikhtiar gelem istighfar ning Gusti Allah ing dina Arafah. Niku bareng buset dosa kula panjenengan sedaya. Hadise pripun?
sauma yaumin tarwiyati kafar sanatin. Nek poso tarwiyah dina rebone Pak niku saged ngapura dosa jenengan sing wis kliwat. Dosa setahun kepungkur di ngapura. Tapi wa sauma yaumin arafati kafaratin sanaina ini. Nek gelem poso dina Kamis dina Arafah mongko dosa setahun kepungkur karo dosa yang akan datang di ngapura karo Gusti Allah. Dan iki pas pun pas bersih dusun nyadran wulan besar enek dino Arafah. Muga-muga masyarakat Bandaran kabeh bersih atine jiwa rogen sehingga tentrem gemah ripah kula jiwa tetep ketemu ketara harja Allahumma amin. Lah sunai pripun nek dina Arafah ken ngakeh-ngakeh nemuni la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niku dzikir bar salat. Nek besok dina Arafah sing kathah dzikir niku. Karena apa? Ben di ngapura Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun ente percaya Pak Bu? Kerantan pos dalu. Pun nggih. Pun muga-muga sekedhik mawon enten guna manfaate dados berkah sedayanipun. Semugi-mugi kanthi bersih dusun nyadran menika dusun Bandaran dados dusun sing gemah ripah Allah jinawi tata tentrem kerto rahaja sehingga kabeh pun selamat dunia selamat akhirat Allahumma amin. Ila hadati khususan ruhi wal jasati sedaya masyarakat Bandaran paringono selamat sehat lahir batinipun ya Allah, paring panjang umur ingkang barokah ya Allah, murah rezekine ya Allah, ingkang diperlunasi utange ya Allah, dan angkat sedaya masalahipun ya Allah, paring terang benderang sedaya manahipun ya Allah, ing pangajab parang husnul khotimah ya Allah, sehingga bejo bejo akhirat. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil makaten ingkang saya kula sampaikan nyuwun kamening kathah Pak Tim nggih pilihan tutur sapa kula medenu jemanan jenengan kula nyuwun gesung pramutra pangarsami. Ngapunten kathah Bu nggih. Kula mboten niat nyinggung lho nggih. Kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.